bintang kita diaturake. Umi Hafifah coba kaya apa pamundhute Mbah No sik siji. Apa sing ora diaturake? Lho, caping gunung. Lho, kuwi. Kuwi nek ora diaturake awake dhewe kleru, awake dhewe dosa. Ya, coba. Coba kaya apa Umi Hafifah. Jumenengan Nduk Umi Hafifah. Ayo. Bocah tak temu mbiyen iki isih kelas 2 SMP ya Om ya? Nggih, kelas kalih, Pak. 2 SMP jan wah sak ungkus kae sak kucing kae sik kan. Ayo. Ning suarane ngedak-ngedapi ya nembang Kudang Kuning kuwi. Tatemah iso gegerne pentas, gegerne panggung. Akhirnya tak daku dadi anakku, tak boyong sekolah ana SMKI Surakarta. Jurusan Karawitan alhamdulillah 3 tahun lulus. Ya, Nggih. Badut saiki kuliah ana ISI Surakarta. Semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Wis 5 iki. Nggih. Masalah. Iki ajeng pembawaan. Ora krasa kok wis 5, Nduk, Nduk. 5 pembawaan bar kuwi semester 6, 7, 8 kondur kanthi gendong bayi. Ampun, Pak. Gelar sarjana seni ngono lho, Nduk. Amin, pangestunipun, Pak. Ora bakal bocah saiki iki ngono kuwi. Ora bakal kecelakaan. Wis pinter-pinter bocah saiki. Ya ngono kuwi. Yo aturna coba kaya apa caping gunung pamundhute Mbah No, men rena penggalian, Nduk. Pangkur caping gunung. Umi Hafifah. Yo. Saben bengi nyawa Jembleng iki Mas, nggih to mbok adem. yen memajang mong karo janur Tak kudange Mbah No. Ayo. Ngono Om, sing ngendel Om, ayo. tak kudange Mbah No. Alhamdulillah, Mbah No langsung iya. Mumpung mbokmu Kasmini wis bobok. Urung kok tirakat tak ya. Ya Nduk. Kembang wae weton gunung Malarke Om. Nyelani rumiyin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Petruk kula Bumince. Badhe nyumbang gending caping gunung. Kalian selendang sutra kuning. Ngapunten niki nembe kewaos Bumince pancen tasih lenggah. Malam mriki duet kemawon ngalih Mbak Umi Hafifah mriki mboten napa-napa. Tasih lenggah ora Nduk, Bumince. Monggo Bu. Tesih kok Pak. Ah nggih, mriki Bu Mince. Bu Mince apik menasmane.
Iki anggota dewan saka PDI Perjuangan. Nggih. Sugeng dalu Bu Mince. Sugeng dalu Pak Yoyo. Waduh le akrab. Pundi daleme? Daleme kula tanggane Bu Sanggem almarhum. Bu Sanggem sinden. Almarhum. Oh, pundi niku? Larangan. Non? Larangan. Nglarangan. Wah, nggih. Ki mriki teben apa cerak niki, Pak? Celak nggih. Nitih napa? Kali bapake mau. Lah bapake teng pundi niki? Bapake teng Jawi Utuk teng mriko. Kemala Utuk. Nenggo wonten Jawi nggih, Bu nggih. Nggih. Ah nggih, terima kasih. Ngapunten nembe gara-gara kula aturaken nembe Pak Yoyo, kula nggih ngapunten. Ah nggih. Mang duet nang wonten kalih. Nenten kirangane lepate nuwun ngapunten. Wah, mboten. Sami-sami. Iki kula anu Pak, kula gadah batinan nggih to. Napa? Griya kula batin. Mengke mawi Pak Yoyo teng selak mriki kula badhe nyumbang lagu. Oh, Iki pun kula laksanani, kula matur suwun jenengan Nggih. sekali. Jenengan lek batin kleru niku. Rapipun. Kudune lek sak wayah-wayah duwe rejeki badhe nanggap Pak Yoyo ngono kuwi. Lah kok bapak kula niku gaene macul lho, Pak. Hah? Gaene macul niku. Gaene niki gadah dalem niki. Oh, Mbah No. Nggih. Oh, alah. Kuline Pak No niku. Oh, Sing nggih. nanggap jenengan niku nggih atok ing pundi ya, Pak? Aku nawakne malah diseneni ora. Saged ningali kula pun alhamdulillah. Nggih pun nyuwun ngapunten. Sir kuwi promosi malah diunek-unekne ae. Boten. Kula Kene namung bojo sajaran, nang Pak. macul gaglek renek omah kok nanggap wayang karepe pito Pak. Ya Pak, alhamdulillah kok kula saged nanggap nggih boten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Ning ampun maido utawa nyepeleke wong macul lho. Boten. Wong macul niku walah temenanan. Kaya Mbah Non niku asline lak nggih tani macul, nyatani iso mbrewu kados mekaten. Kula niki tukang macul. Nggih. Macul bojo kula dadi papat sakniki. Nggih. Lah iya ngono kuwi. Bu Mince, nggih. Tapi Bu, jenengan bacone Bu. Anas. Panas udan Kene iki guru macul kok nanggap wayang. panas udan aling-aling Oh, capek gunung nenane kentir. Apik kreasi oleh. Ah iya ngono. Wes. Nek ora donekne ngono ya lali ndan. Terima kasih untuk Mas Rajamala. Ayo. Dicucukne nek latihan nganti pirang-pirang dina. Ning omah sing dipikir ya tir tor tir tor. Ya genduk umi iki lho dioperne jenengan lho. Ana sudan. Ampun to. Terus apa terus e? Nadian, lah ya Nadian. Nadian wadon sarata Ora sulit nyetan kali ulon. Enggak Bu Mince, jenengan sing narik dhisik sing senior rumiyin panjenengan. Ayo. Dejaman berjuang sekalinya
Matur nuwun nggih Bu Mince nggih. Nggih. Kula nggih Kula tak ngedum wektune niki nggih lagune sing kathah. Kula dongakne jenengan sehat panjang yuswa. Nggih. Nggih, nggih. Elak tenan. Banduan mriki nggih. Salim nggih. Alah gelange bar disemprotne. Non. Wah, ampun ngoten Bu. Kula guyon kok Bu. Tase. Nggih. Ampun ngantos dipun tilaraken Bu Mince. Ayo. Apik asmane iki? Ayo, Bu Mincewati. Ayo.